Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Amma ba'd. Jamaah Masjid Al-Muhajirin ingkang dimuliakan dening Allah, alhamdulillah ing dalem wedal punika kita tasih diparingi kalih Allah Subhanahu wa taala pinten-pinten nikmat, nikmat ingkang arupi kesehatan lan ugi kesempatan sehingga kita tasih saged ngelampahi salat maghrib kelawan jamaah lan kita susul ngaji sareng-sareng inggih punika ngaji kitab Bulughul Maram min Adillatil Ahkam sing dianggit kalih Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani. Salawat dan salam mugi-mugi tetap kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, sahabatipun lan sedaya tiyang ingkang anderek sunnahipun sampai dinten kiamat. Jamaah ingkang dimuliakan dening Allah, kita tasih membahas babut tayamumi, bab sing jelasake tayamum. Winginane pun kita bahas hadis Jabir sing jelasake pilih tayamum niku toharoh sing damel lebu utawi debu. Teng hadis Jabir didawuhake pilih Rasulullah SAW ngendika pilih piyambeki diparingi sekawan perkara sing boten diparingi teng swijine tiyang saderengipun Kanjeng Nabi, salah setunggalipun kados sing didawuhake Rasulullah, waju ilat lan den dadiake limarang ingsun apa al ardu bumi masjidan enggon sujud wa tahuran lan sesuci. Berarti saking mriki saged kita pahami pilih tayamum niku damel al ardu bumi. Tapi maksud itu sepundi? Maksud bumi niku al ardu niku maksud itu sepundi? Teng hadis Hudzaifah sing jenengan betul kita ambil saged ditingali halaman 101, halaman 101. Wa fi hadithi Hudzaifata lan iku tetep ing dalam hadis sahabat Hudzaifah radhiyallahu anhu radhiya mugi-mugi paring ridha sapa Allahu Allah anhu sanging Hudzaifah inda muslimin hale tetep ing dalam sandinge Imam Muslim. Teng mereka Rasulullah dawuh waju ilat lan den dadiake apa turbatuha lebune bumi. Berarti al ardu niki maksude turbah. Turbah niku napa? Lebu. Lebu niku debu. Lebu niku napa? Debu. Lana maring kita tahuron ingkang suci nyuciake. Kados napa? Kados al-ma', kados banyu. Idza lam najidil ma'a, idza tatkalani lam najid ora nemu sapa kita al-ma'a ing banyu. Niki miturut hadis Hudzaifah. Wa an Aliin lan den critakake saking Ali radhiyallahu anhu radhiya mugi-mugi paring ridha sapa Allahu Allah anhu saking Ali Ibn Abi Talib inda Ahmada hali tetap ing dalam sandingi Imam Ahmad. Teng beriko lafate pak waju ila lanten dadi ake opo aturobu lebu li marang ingsun, maksudnya ingsun Kanjeng Nabi, tohuron ingkang nyuci ake. Berarti teng hadis niki pak, hadis Jabir, hadis Hudzaifah, hadis Ali,
teng mereka dijelasake bilih Rasulullah niku diwai keutamaan bilih al-ardu bumi. Niki maksudnya lebu nggih. Maksudnya napa turbah utawa turab. Niku saged didamel sesuci nalika napa mboten wonten banyu. Nalika napa mboten wonten banyu. Sing dados pertanyaan, Pak. Apa tayamum niku kudu damel lebu? Damel lebu niku damel apa? Debu. Maksudnya debu sing lahu kubar, sing mabur-mabur niku, Pak. Misale jenengan tayamum damel tembok, Pak. Rata-rata wong teng zaman modern niku kan nek lelungan, Pak. Numpak bis, numpak napa? Pesawat, numpak sepur. Niku jenengan sangu awu napa mboten? Mboten. Terus jenengan tayamum itu sepundi? Teng kaca, Pak. Intine teng dinding. Tapi hadis niki napa? Maksudnya waju ilat liyal ardu. Al ardu niku bumi, Pak. Bumi niku terus dijelasake niku teng hadis Jabir. Dijelasake teng hadis Hudzaifah maksudnya turbah. Turbah niku lebu. Teng hadis Ali niku turab. Kados dawuhe Allah Subhanahu wa taala, fatayammamu napa? Sa'idan tayyiba. Fatayammamu mongko tayammamu sapa sira kabeh sa'idan ing lebu tayyiba sing suci, Pak. Berarti tayamum niku kudu damel apa? Damel apa? Damel lebu, debu. Tapi permasalahan ini mau lah. Nak jenengan pahami kudu debu sing mabul-mabul, berarti jenengan nalika numpak sepur, numpak bis, tayamume ngusap kursi, ngusap apa? Kocok menisan, Pak. Terus pokoknya dinding. Niku berarti mboten lebu. Berarti ku dusmudi maksudnya. Tapi secara umum sing jenengan praktekno kan kados niku to. Teng ayat Al-Qur'an ya fatayamamu napa sa'idan thayyiba. Teng hadis al-ardu bumi di tafsiri turbah, ditafsiri napa turab niku sedaya lebu. Oleh sebab niku Pak sing kados niki. Hadis niki jenenge tansis. Jenenge napa? Tansis. Sepokoke jenengan rungokno wae. Soale niki seradi dhuwur ya. Wonten taksis, wonten tansis. Tansis niku penyebutan nas, Pak. Dzikru ba'du afrodil am niku tansis, mboten taksis. Tanah niku kathah, Pak. Tapi teng hadis e disebutake napa? Turbah atau turab. Berarti turbah atau turab lebu niku salah setunggalipun bagian saking napa? Tanah. Saged dipahami napa mboten? Saged nggih. Tanah niku kan lafat umum to. Tanah niku wis napa kemawon, Pak, sing wonten teng dhuwure. Teng dhuwure bumi, Pak. Niku disebut napa? Tanah. Al-ardu. Tapi teng hadis e namung disebut sebagian mawon, Pak. Mboten sedaya sing disebut napa, Pak? At-turab to turbah. Berarti apa tayamum niku kudu nganggo lebu to debu, Pak? Nak kudu berarti nak jenengan tayamum nalika numpak bis, numpak sepur niku debu napa mboten, Pak? Debu napa mboten? Jawab-jawab bleduk. Berarti sah napa mboten? Sah napa mboten? Kok jenengan sah napa ngomong iki ora debu kok jenengan sah no. Probleme kados niku, Pak. Probleme kados niku nggih. Sing dipahami nggih?
Tapi sing disebut niku namung sebagian. Niku tansis to taksis. Nak tansis niku berarti ora membatasi, Pak. Ora napa? Membatasi. Ora napa? Membatasi. Maksudnya nalika hadis Hudzaifah lan hadis Ali nyebut sing disebut al-ardu bumi niku turbah atau turab sedaya maknane lebu niku namung menyebutkan bagian sing paling umum didamel napa tayamum. Tapi maksudnya tayamum boten kudu damel lebu sing madul-madul niku, Pak. Lebu napa sing madul? Madul. Meskipun jenengan tayamum teng griya, Pak, nak sak niki lho. Gak mungkin jenengan mlaku teng arep golek awu sing mabul-mabul. Roto-roto yo ndamel napa? Teng napa, Pak? Dinding, Pak. Tapi dinding niku lebu napa mboten? Debu napa mboten? Jawabane mboten. Tapi maksud teng mriki, meskipun ayat Qur'ane, Pak, lan hadis yang nyebut maksudnya niku debu, tapi mboten dipahami kudu debu sing mabul. Mabul. Meskipun wonten pandangan, Pak. Teng madzhab Syafi'i niki serah diabot, Pak. Wong nak cekelan madzhab Syafi'i ya serah diabot, Pak. Nak miturut madzhab Syafi'i, Pak. Niki sekedar keilmuan, Pak, keilmuan mboten jenengan pahami napa-napa. Nak miturut madzhab Syafi'i, nak jenengan lelungan numpak sepur, numpak bis. Utawi jenengan greh loro teng rumah sakit. Niku nalika manjing waktu salat tetep napa, Pak? Salat. Tapi salate tayamum mboten damel media debu. Salat niku diwastani salat li hurmatil waqti. Salat mergo menghormati waktu salat. Jenenge wong muslim wis manjing salat, tapi masalahe napa, Pak? Mboten mendapatkan media untuk bersuci. Penggolek awu sing model-model mungkin napa mboten, Pak? Nang rumah sakit misalnya sing nunggoni to sustere napa, Pak, menyediakan debu untuk tayamum. Wonten napa mboten? Sak ngertos kula mboten wonten, Pak. Tiang sing kados niku, Pak, nak pun mancing salat tetap salat, tapi mengke dikodoi. Misalnya jenengan musafir teng griya ya di kodoi, tapi waktu salat tetap napa? Salat niku jenenge salat li hurmatil waktu. Salat menghormati waktu. Misalnya jenengan gerah teng rumah sakit, Pak, 15 dino. Teng mriko angger waktu salat tayamum, tapi masalahe tayamume teng bed niku, Pak, apa? Apa kasur niku nggih, apa panggonan turu niku nggih. Utawa teng dinding rumah sakit. Niku nek wis mari mengke di qadhi. Niku pandangan madhab napa, Pak? Syafi'i. Mergo ing dalem madhab Syafi'i pemahaman bilik al-ardu niku maksudnya napa? Turab kudu lemah sing duwe bleduk, Pak. Lahu gubar. Sing dipahami nggih? Nah niku. Tapi miturut pandangan madhab lintune pun, Pak, niki sing luweh ringan. Niku miturut madhab Maliki, Pak. Miturut napa madhab Maliki. Meskipun hadis niki nyebutno bilih media tayamum niku turab lan turbah, Pak, sedaya maknane lebu. Niki maksude tansis. Namung napa dzikru ba' di afrodil am menyebut sebagian lafadz umum bumi niku teng dhuwur bumi niku nggih kuwata, Pak. Mboten namung debu nggih enek watu. Enek napa, Pak? Krikil lan sak terusi. Nalika hadis niki nyebut turbah niku maksudnya namung menyebutkan sebagian, tapi mboten membatasi bilih media tayamum niku kudu damel napa
debu sing mabur mabur. Sehingga teng madzhab Maliki, Pak, dipahami bilih makna sa'idan teng ayat Al-Qur'an niku napa? Masauda ala wajil ardi. Sedaya sing wonten teng dhuwure bumi, ya, termasuk debu sing mabul-mabul, watu, terus napa, Pak? Kerikilan sak teruse we. Pemahaman niki, Pak, didukung kali hadis sing wonten teng Sahih Bukhari, Pak. Bila Rasulullah niku tahu tayamum alal jidar, Rasulullah niku napa? Nanti tayamum alal jidar demek napa? Dinding, demek napa? Dinding. Dan sehingga Mbak saking meriki miturun madzhab Maliki, bila maksud debu niku secara umum memang umumnya sing di dalam tayamum niku debu, tapi mboten dipahami nak tayamum niku kudu ndamel debu sing mabul mabul. Didukung kalih napa Rasulullah nate tayamum nalika napa apa teng dinding. Sakit dipahami, Pak. Nak kita nyekeli pandangan semacam niki, Pak. Bile maksude debu niku mboten kudu debu sing mabul-mabul, tapi sedaya sing dhuwure bumi sing wonten bleduke, Pak, ana sak niki. Nah, sehingga nak kita lelungan, Pak, numpak sepur, numpak bis, numpak pesawat, utawa jenengan gerah teng rumah sakit, niku misale jenengan tayamum demek dinding, Pak, niku pun dianggap sah, dianggap napa? Sah, sehingga mboten usah ngulangi salate, mboten usah napa godoki salate, Pak. Sakit pahami, sakit nggih. Cuma enak teng bis, Pak. Nak iso aja demek kocone, Pak. Soalnya kaca niku kan licin to, Pak. Yo nek enek debune. Nek yo. Yo maksude demek sing napa joke to apa lah, sing penting aja napa kocone. Soalnya sebagian ulama wonten sing dipahami nak wong tayamum demek kaca niku mboten sah. Utawa jenengan misalnya tayamum demek duit, Pak, duit dinar atau dirham, nak dibian kan kados niku. Misale saat niki napa, Pak? Nah, sing kados niku wonten sing memahami mboten sah. Oleh sebab niku menghindari napa, Pak? Khilaf di kalangan para ulama. Terus dipun dina misale tayamum damel wedak. Sah napa mboten, Pak? Damel wedak, Pak. Ibu-ibu misale golek debu kok angel wis apa aja diwedhaki mek tangane sah napa mboten? Mboten sah. Utawi glepung, lha niki ibu-ibu masak ya goleki debu yo angel wis glepung wae digawe tayamum niku nggih mboten mboten sah. Niku nggih. Niku hadis yang jelasake masalah napa? Debu. Terus sak niki, Pak, niki sing penting. Hadis yang jelasake kaifiyah tata cara tayamum. Hadis wonten kalih. Kita bahas hadis yang pertama, Pak. Hadis Ammar ibn Yasir, halaman 101, Pak. Hadis yang paling ngisor ini. Wa an Ammar ibn Yasir, lan diceritake saking Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu qala dawus apa Ammar. Ba'athani nabiyu, ba'athani ngutus ni ing ingsun sapa annabiyu nabi. Fi hajatin ing dalem sijine hajah. Berarti Ammar ibn Yasir niku tau diutus kalih nabi ing dalem suwijine napa? Hajat. Fa ajnabtu maka junub sapa ingsun. Niki penting, Pak. Junub. Junub niku berarti hadas cilik atau hadas gede, Pak? Hadas gede. Kira-kira hadas gede saged ditayamumi napa mboten? Hadas gede niku ya junub. Wong junub niku penyebabe napa, Pak? Kumpul karo bojo. Terus nak wong wedok khet. Terus napa, Bu? Nifas. Utawa nak jenengan mboten kumpul kali bojo, misale ngimpi ngedalake mani, niku disebut nama junub.
Berarti Amr ibn Yasir niki junub. Falam ajidil ma, falam ajidi mengko ora nemu sapa ingsun alma'a ing banyu. Berarti Amr ibn Yasir nalika niku junub peados, Pak. Gak nemu banyu. Sing dilakoni terus mundi. Gulung-gulung. Fatama roktu mongko ngusek-ngusek kaki sapa ingsun asoida ing dalam lebu. Kama tatamar wahul dabatu. Niku salah nggih. Niku sing betul tatamar wahu. Gha ini di dhamahake mboten difathahake. Soale fi ilmu dore mboten kelebetan amil ya fathah napa dhamah niku. Kama tatamar wahu kaya nyentuh ngusek-ngusek kaki apa adabatu hayawan. Berarti Amr ibn Yasir niki nalika niku junub. Terus sak badane junub peados, Pak, ngoleki banyu mboten mboten angsal. Sing dilampahi niki pinter, Pak. Soale Amr ibn Yasir niki ndamel kias. Kias niku napa? Menyamakan, Pak. Tahun damel analogi. Sing dilakoni gulung-gulung atau ngusek-ngusek kaki napa lebu ing sedaya badane, Pak. Kaya dene kewan ngusek-ngusek kaki lebu teng awake, Pak. Utawa teng hadis teng riwayat lintunipun Amr ibn Yasir niku gulung-gulung, Pak, supaya napa sedaya awake niku kena debu, Pak. Soale, Pak, maksudnya kias itu sepundi. Nak jenengan adus niku sedaya badan kita kan kedah kena napa? Kena banyu. Lah nak kita mboten nemu banyu, berarti damel debu. Berarti carane wong junub nalika mboten nemu banyu damel debu, berarti sedaya awake napa, Pak? Diusek-useki to di apa-apa dilabur debu. Niki berarti Amr ibn Yasir ini secara logika bener apa mboten, Pak? Bener apa mboten, Pak? Logikane lho, maksudnya logika waras, logika pinter, logika awuran. Logika bener, Pak, niki. Tapi masalah syariat niku memberikan kemudahan. Niki pentingnya, Pak. Sing dilakoni Amr ibn Yasir niku secara logika wis bener. Wong jenenge wong tayamum niku ndamel lebu atau debu mergo jek junub. Nak kita adus junub ya sedaya badan kudu kena banyu. Lah saiki gak nek banyu ndamel debu, berarti awake ya kabeh di ratani debu, Pak. Secara logika mun bener, Pak. Suma atai itu nabiya, suma mongko keri-keri atai itu sowan sapa ingsun an nabiya ing nabi sallallahu alaihi wasallam. Fadakartu mongko nutur sapa ingsun lahu maring nabi dalika ing mengkono-mengkono oweh ingsun ngusek-ngusek kaki. Ngusek-ngusek awake ngangge napa? Debu. Berarti sak badane niku Amr ibn Yasir sowan teng ini Kanjeng Nabi nyeritakno apa sing dilakoni niki pun bener napa dereng. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, niki dawuhe penting, Pak. Innama angin bestine yakfi kanyukupi ka ing sira apa antakula nyentong lakokake. Antakula niku makna harfiah, Pak. Antakula niku nyentong ngucap sapa sira, tapi antakula niki antasnaa. Ngucap niku nglakoni, Pak. Teng basa Arab qala yaqulu niku maknane kadang-kadang sami kare faala yafalu to sanaa yas nau. Nak teng mriki antakula mboten ngucap ngangge lambe, Pak, tapi nglakoni peng gawean. Innama yakfika angin bestine nyukupi ka ing sira apa antakula nyentong lakoni penggawean sapa sira
Maksud antakulan itu mboten ngucap ngangge lambe, Pak. Biadaika kelawan tangan loro siroha kada kaya mengkene. Jeline Nabi cukup awakmu nglakoni kaya ngene. Terus Nabi nguwahi demonstrasi, Pak. To contoh, Pak. Summa mongko keri doroba mukul sapa Kanjeng Nabi biadaihi kelawan atau biadaihi ing tangan loro ni Kanjeng Nabi al ardo ing bumi olai mukul dorbatan wahidatan kelawan sak pukulan wahidatan kang siji. Berarti jere Nabi awakmu cukup nglakoni kaya ngene terus Nabi nguwahi napa, Pak? Contoh. Makane kadang jelasno penggawean niku luweh nayah duwe contoh, Pak, timbang di terangno. Kadang diterangno niku apa maneh sing diterangno niku dijelasno niku mboten pate cerdas, Pak. Kadang yo mbulet wae gak iso nglakoni. Makane Nabi napa, Pak? Nguwahi pelajaran bilih wong jelasno sesuatu niku gak kudu terus napa, Pak, ndamel teori, kadang langsung dipraktekno supaya napa nayoh dipahami. Sing dilakoni Nabi ngepokake tangan loro ne, Pak, teng debu oleh ngepokake dzarbatan wahidatan cukup napa pengbisan. Berarti pengbisan yo kados niki, Pak, niki napa peng pisan. Summa masaham, summa mongko keri-keri masaha ngusap sapa Kanjeng Nabi asyimala ing tangan kiwa al-yamini ing atase tangan tengen wa dhahira kafaihi lan dhahir epek-epek lorone Kanjeng Nabi wa wajhahu lan raine Kanjeng Nabi. Berarti sak badane digepukno tangan loro ni teng bumi, Mbak, ping pisan mawon sing dilakoni Nabi napa? Tangan kiwane diusapno teng tangan tengen. Sing diusapno napa, Mbak? Dhahira kafaihi. Berarti tangan niki enek niki batin, Mbak. Jenenge jero niki dhahir. Dhahir niku sing jaba. Berarti niki sing jaba, Pak. Kafaihi niku namung sampai niki, Pak, kuk niku napa pergelangan tangan miturut hadis Amar. Berarti sing dilakukan Nabi kados niki mawon zahir mboten sing jero. Kenapa sing jero kok mboten diusap, Pak? Wis enek digepukno wis enek napa wis enek debune. Sing kok sing diusap Nabi niku sing jaba mawon. Berarti kiwa ngusap tengen. Terus sabadan ini berarti apa? Tengen ngusap kiwa. Wah, wajah ulan wajah, Pak. Niki kok malah kualek, Pak. Tangan disik terus wajah. Hadisnya kan terus niki, Pak. Wah, wajah ulan raine Nabi. Tapi niki ndamel wawu, Pak. Wawu niku pun kita bahas nggih. Nak wawu niku mboten nunjukake urutan apa, Pak? Urutan waktu atau urutan zaman. Wawu niku namung menggabungkan dua hal, gak kudu berurutan. Misalnya kula lan jenengan teng masjid, gak peduli sapa sing teko. Dhisik sing penting apa? Kita sami-sami teng masjid. Tapi nak summa tofa, maka atau kemudian niku ndudono urutan waktu. Nah, hadis ini ki wajah, meskipun wajah teng mburi niku mboten kudu dipahami tangan loro dhisik lagi wajah. Tapi probleme, Pak, teng Sahih Bukhari, teng napa Sahih Bukhari, teng mriku ndamel summa, Pak, dzahira kafaihi summa wajhahu. Tapi ya gini, nak nyimpul loh. Sumpah niku urutan waktu. Berarti teng mereka dijelasake tayamum niku tangan loro ngusap tangan apa, Pak, dohir apa telapak tangan loro lagi
wajah piye pak? Teng mereka damel summa pak. Nah summa kan urutan waktu, kemudian itu menunjukkan apa pak? Urutan waktu. Kamu masuk masjid kemudian saya, berarti sing dhisik sing pundi pak? Sing kamu, nak saya berarti sing nguri. Berarti nak wong tayamum kena tangani dhisik pak. Lagi wajah. Nah, hadis ini ku memang wonten sing jelasno wajah, ana sing jelasno tangan apa epek-epek loro di dhisik, sehingga ulama pak memahami nak tayamum niku mboten kudu tertib berurutan. Soalnya teng hadis sih damel summa. Misalnya nek wong tayamum miwiti tangan dhisik nembe napa? Wajah niku tayamum mesah tapi mboten angsal apa? Kesunahan. Niku nak miturut madzhab napa? Maliki. Tapi nak miturut madzhab Syafi'i pak, tayamum niku kedah tertib pak. Kenek apa? Soale teng ayate napa pak? Famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Nah nek dawuhe Gusti Allah meskipun damel wawu kedah napa pak? Didhisikno sing ngarep kados nalika Nabi Sa'i. Nabi dawuh napa? Ibda'u bima bada Allahu bi. Ibda'u ngawitono sapa sira kabeh bima kelawan apa bada'am ngawiti sapa Allahu Allah bi kelawan ma. Nak Safa enak Sa'i saking bukit pundi? Safa nembe Marwa. Kene apa? Soale Gusti Allah dawuh innas Safa wal Marwata min sya'airillah. Lan niku nak madzhab Syafi'i logikane kados niku, Pak. Senajan niki, Pak. Niki wak wonten khilaf ing antarané para ulama. Nak kita ya luweh amane, Pak. Timbang napa nglakoni apa sing dados perbedaan di kalangan para ulama. Nak tayamum wajah dhisik lagi napa? Tangane. Senajan hadis e wonten sing jelasake napa, Pak? Bile Rasulullah niku musab dohir epek-epek lorone summa wajahu nembe wajahi niku. Muttafaqun alaih. Walafdulan utawi lafat iku li muslimin tetep kedua Imam Muslim wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam riwayat sijine riwayat lil Bukhari khali tetep kedua Imam Bukhari wa dharaba lan mukul sapa nabi bi kafaihi kelawan epe-epee nabi al ardo ing bumi wa nafakha lan nyebul sapa nabi fihima ing dalam epe-epee loro to fihima ing dalam kafaihi. Berarti nak teng riwayat napa pak Imam Bukhari nabi niku ngepokake tangan lorone teng bumi pengbisan pak, pengbisan ya dorbatan wahidatan mari dikepokake kan enek debu sing nempel sing dilakoni nabi napa fanafakho nabi meniup pak meniup. Tapi nak dengan tayamum damel tembok enek debune sing ketok no enggak mboten ditiup no mboten ya mergo sunai niup wis ditiup pak. Nabi nak jenengan tayamum damel debu sing model-model pak jelas napa enek debune iki di tiup. Berarti meskipun ketok debu ini apa mboten sunai apa ditiup. Summa masaha mongko nuli ngusap sopo nabi biha kelawan kafaihi wajahu ing raine nabi wa kafaihi lan epe-epe nabi. Niki riwayat Imam Bukhari pak. Tapi sing mboten disebutake kalau Al-Hafidz Ibnu Hajar Asqalani wonten sing damel napa summa nabi niku ngusap
kafaihi pepe loro summa wajahu, terus wajahi. Tapi kenapa kok Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani nyebut riwayat Imam Bukhari sing mboten damel summa, Pak? Niki dudono bile Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani pingin jelasno senajan wonten riwayat sing beda, Pak, tapi sing riwayat sing dipandang napa, Pak? Dipegangi kados pemahamane Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani lan ugi madzhab Syafi'i, bilih tayamum niku dilakoni secara napa, Pak? Berurutan. Berarti ya wajah dhisik lagi napa? Tangan loro. Sing dipahami nggih. Berarti hadis Amr Ibn Yasir tayamum niku namung pergelangan, Pak. Mboten sampe sikut. Mboten sampe napa? Sikut. Kenapa kok gak dikias napa, Pak? Teng ayat wudu, Pak. Nak wudu kan apa? Wa aydiakum ilal marafiq. Niku muqayyad, Pak. Muqayyad niku diwatesi, Pak. Nah niku Allah Subhanahu wa taala jelasake wudu wa aydiakum lan tangan-tangan sira ila marafiqi sampai napa? Sikut. Berarti tangan niku kan dibagi tiga, tuh, Pak. Wonten pergelangan, wonten napa, Pak? Wonten hasta atau sikut, terus wonten bahu, Pak. Jenenge tangan ini kan ketelung bagian, Pak. Nak niki pergelangan, terus sikut, terus bahu. Tapi nalika Allah Subhanahu wa taala jelasake wudu wa aydiakum ilal marafiq. Jadi dipahami tangan kok ngisor niki, Pak, sampai siku. Tapi nak tayamum niku famsahu biwujuhikum wa aydikum napa, Pak? Minhu famsahu sapono sapa sira kabeh biwujuhikum nglawan rai sira kabeh wa aydikum lan tangan minhu gak dijelasno, berarti mutlak, Pak. Maksudnya napa mboten diwatesi. Nak tangan secara mutlak, nah jenengan disebut tangan, Pak. Tangan niku sing ndi, Pak? Aku amit cukup no, Pak. Cukup HP ku kuwi. Jenengan cukup mesti nggo tangan, Pak. Niku tangan kan telu, Pak. Kira-kira sing pundi, Pak? Cukup HP kula teng kangge bahu, Pak. Teng kangge tengkul iki. Nak tangan mutlak niku umum yo. Niki lho, Pak. Pergelangan. Jenengan kula tangkleti jenengan dahar ndamel napa? Damel asto, damel tangan. Maksud tangan nganggo niki, Pak. Berarti nak tangan disebut secara mutlak, Pak. Mboten dibatesi. Niku telapak tangan sampai pergelangan. Muga Gusti Allah dawuh wa aydikum minhu teng tayamum mboten dijelasno. Gusti Allah namung dawuh napa? Tangan. Berarti dipahami tayamum niku sampai pergelangan. Saya dipahami nggih. Kados hadis sinten, Pak? Amr Ibn Yasir. Berarti carane mau nepuk teng apa tangan loro, ngepuk lebu to lemah. Gepukane ping pinten? Ping pisan. Terus ditiup, terus tangan iki wong usap zahir, Pak. Zahir niku niki mawon. Sing teng tangan sampai pergelangan sing kiwa siki sing tengen usap sing kiwa kados niki mawon, kados niki mawon niku nggih. Niki hadis Amr Ibn Yasir sak niki, Pak, padahal tasik ta. Oke, kita waos cara sing nomor kalih, Pak. Niki sing umum didamel teng masyarakat kados pandangane napa madzhab Syafi'i. Wa an ibni Umar lan den critakake sanging Ibnu Umar. Ibnu Umar niku berarti sinten? Abdullah ibn Umar, anake Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma. Kenapa kok anhuma, Pak? Mboten anhu. Soale Abdullah ibn Umar niku sahabat romone Umar bin Khattab nggih.
sobat makannya napa anhuma boten anhu. Qala dawu sapa Ibnu Umar. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawu dispundi? At-tayammumu utawi tayammum iku dzurbatani rong pukulan, Pak. Berarti nak hadis Amr Ibn Yasir pinten pukulan, Pak? Ping setunggal. Nak teng hadis Amr Ibn Yasir sing pun kita bahas niku dzurbatun wahidatun. Tapi nak hadis Ibnu Umar dzurbatani rong pukulan. Dzurbatun sak pukulan iku lil wajhi kanggo rai, wa dzurbatun lan sak pukulan iku lil yadaini kanggo tangan loro. Dijelasake, Pak. Ilal mirfaqain tumeka sikut loro. Berarti nak miturut hadis Ibnu Umar niki, Pak, wong tayamum niku rong pukulan, sak pukulan ngusap rai niku kusaprai. Sing hadis Amr mau kulo dereng nyebut rai, Pak, jenengan meneng wae langsung lho tangan. Berarti nak dik mau ya napa tangan ngusaprai yo, kan kita mergo fokus tangane, Pak, soalnya ngusaprai niku kan secara umum pun dipahami, makane kulo sampai napa sampai kelewat mau jenengan meneng wae. Berarti intine napa sak gebukan kanggo rai umume umume napa wong tayamum kan rai sak gebukan kangge napa tangan diwiti sing dhuwur dhisik, Pak. Nak wis teko siku dibalekake nggih teng mriki ilal mirfaqain berarti mirfaq sikut mak nderek napa mboten nderek kados napa wudu, berarti sing tangan dhisik terus napa, Pak? Sing kiwa, sing niki lho sing dohil dhisik. Nak wis teko mriki dibalekake napa? Maksudnya sing jaba dhisik. Nek wis teko sikut lagi sing jero. Niki miturut hadis napa Ibnu Umar. Nah, teng hadis niki, Pak, tertib napa mboten? Tertib, Pak. Berarti wa rai dhisik lagi napa tangan loro. Makane mergo mazhab Syafi'i, Pak, cekelan hadis Ibnu Umar niki mazhab Syafi'i napa, Pak, berkesimpulan nak wong tayamum kudu berurutan. Lah mazhab Maliki cekelan hadis Amr Ibn Yasir Ibn Yasir, Pak, nak teng mriko enek riwayat sing dhisikna napa tangani ketimbang raini. Niki waktu ini telas nih, kita lajengaken minggu ngajeng, Pak, poke kersane luweh paham. Kita tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.